nyolok mata ya, sirane Mimi kecarapan jengkung jengkanang dingin nyolok mata aja kosi Mimi ya sirane kosi rewel tem kosi sopir mah ya sapa baik kosi idi Mimi ya cipriwene si kocet jepak wong tua Mimi bakal wacilong sing nyupir apa? Mandeg mani mandeg Mimi ngapa ake polisi tidur mandeg ayah-ayah ini kan polisi tidur merdirangin kok. Kok bakal bakarang suhu mandek pengen nguyu maning. Nguyu ini suruh mobiliku. Lah kayak kita. Idi. Dadiku Mimi, kon ini terlambat. Sebab esok kudu mangkat kudu ananing. Kurnia rongok kena aja rewel. Supir masih penting tekan genah. Supir kan aku si maminya kulangka lagi milir. Gabang ngaterakan beras mana kuning Jakarta. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Abra lagi ngomongaken wonge teka. Bu Aji. Waalaikumsalam. Mene manjing. Nggih Bu, nggih. Wis supire nyong duwe bujangku Roro, sing siji mau siji long. Sing siji mah khusus nganteraken nyong asli duwe slip gabah kae kuwe. Pokoke wis ana di sotrek di gawa mana Jakarta diadol. Ki entas adol beras. Mung bocah-bocah kuwe kelang-kelan di Bandung apa enak karo supir kuwe bae siji. Menenang. Punten Bu Aji. Punten. Nggih. Arep laporan? Nggih. Kula badhe laporan. Ya yuk, punten. Mangga. Priwen beras ning kanane, ning Jakarta ne payu beli. Alhamdulillah, Bu. Oh, iya ning anan karena diandelaken mulane gak kita merek ngokon cilong soten. Anu, cash dibayar kabeh sing dulo ge. Alhamdulillah, Bu. Duite. Bahkan sisaan sing lagi di minggu maune kan dibayar sekian. Bu. Alhamdulillah rezeki orang baik. Jadi sekine kirim rong truk 500 juta tambahan sing maune 200 juta. Jadi digawa kabeh. Ya wis. Alhamdulillah Bu. Niki yatrane Bu. Angko kanggo tuku gabah maning orang kok. Nggih Bu. Maga. Niku yatrane teng. Asik Mimi. Kone sangune sing akeh kulane bakal miyang kuliah ya Mi. Ya Mimi duit wis. Si Mi, karo cilong bae sira mamakan Bandunge. Ngomong Mimi. Ke rumah maming bae sekalian. Kalau mau di anak 16 bae kayak kesetruk. Kukuh banget Pegelan sampe balik sing Jakarta nok. Ya Allah, Mimi. Pegel. Senajana pegel gak, sok pitakonan mas mamine. Gelem nganter kula kumi. Nang, bagian beli jenang pengen bang Bandung bocah kunek karo sira banyu pire bagian beli. Ke kulane purun Mi, nggih purun. Ku Mimi, mas mamine ku gelem ngatur Kurnia mang Bandung. Awas sira bakal ning mobil parak-parakan sira dodok ning guri aja karo supir. Mimi, bakal karo mas mamin ku enak. Kulane ku turu bae, turune ning pangkon. Ai ning pangkon. Anu ning gue. Ayo, Bro. Beli. Mimi saking salah perungun Mimi mah. Kulane aku bakal turune ku lali. Bakal karo wat cilong mah, mandeg maning beli teka-teka. Barangan tak tabak si anak wong tua. Beli Mi busu. Nang. Ibune arep ngrawati duit dingin ya. Oh nggih Bu Mangga. Bawa tanduk mangkat kandah maka ta jam pira toli apa sing digawa gage diantaraken. Ana bocah kuning omah ku rising glindeng bae. Aja parek-parek bae karo bocah lanang kok. Barane ge bujang kono. Bujang arti beli bujange Mimi. Mimi senajana bujang bakal manusia mah kudu bareng-bareng ngormati Mimi. Aja korok-korok senajana parek-parek. Krungu beli sih tekepruk karo salem toli. Laro Mi. Kendor pelar penger. Gampang gawe maning. Gawene karo siapa ya? Karo Cilong. Nyong ora duwe lagi kabeh kelingan. Nang. Kula Bu, kula. Apa kono sing perlu digawa ya? Nggih Bu. Toli Mimi arep mene maning kone. Nggih. Apa-apa kono kon beberes dhewe. Awas suruh bakal parak-parak tak setrum sira kaya wong kocolan. Di Mimi sewot bae. Kone setruk Mimi. Ora bae ga? Mas. Kula Yayu. Iya. Nggih, kula. Pripun Yayu? Aja ngomong Yayu. Masa? Maksudnya? Masa wis lawas sampean ngundang Yayu bae. Aja ngundang Yayu. Kan Yayu majikane kula. Kula kan supir.
Wajar atuh. Ngerti. Tapi kan bakal sampean ngundang Yayu tua banget gitu loh. Maksudnya apa sih Yayu? Kulane beli ngerti. Mas Maming, sebenarnya Kurnia ku pengen terang-terangan kelawan sampean. Maksudnya? Kulaku sebenarnya. Minia. Larang temen kosi. Kadar kini kokon mene baik. Yayu. Rongo kena. Nggih. Mumpung laka Mimi. Kulane ku. Nggih. Ci. Hei. Kulane ku nemening sampeanku. Aja kaget-kaget bae ga. Kone beli ngenduk ge suke. Apa ya yuk? Kulaku demening sampeanku, tapi aja wara-wara Mimi. Ya yuk demen. Kulaku demen, apa molane kulaku sering. Ngupai jabur, kulaku ngecai jabur ning wacilongku, nganggo sampean. Ngupai jabur wacilong. Ngupai jabur. Kanggo kula. Iya ngupai tejus ning sampeanku. Yu, apa ya yu beli salah ngomong mengkonon karo kula? Mas Maming, senajan kula majikan ning sampean. Nggih. Sampean bujange Kurnia. Nggih. Tapi masalah hati beli bisa dibohongi. Kulaku ana rasa demen ning sampean. Ya yu seneng ning kula. Kula seneng ning sampean. Temenan. Temenan. Yes. Sayang. Yayu. Yayu. Ku langsung disayangi bae. Ku lah ngomong disayangi, Mas. Maksudnya kaitan Yayu. Sing sebenernya. Lamun kudu ngomong. Lamun sejujurnya sing jero ati. Kang Mamin gak demen karo nokur. Hah? Ya, sayang. Jadi? Ya. Kakang demen, cuman kakang mawas diri. Karena kakang iki sifatnya pembantu, supir. Arep ngomong beli wani, kebeneran sekin nokru keternyata. Ngomong dewek, iku sebenernya sing tek arep-arep ning Kang Mamin sayang. Sing bener. Iya. Tapi kula jaluk bukti ning sampean. Lamun bener sampean, bener cinta. Ning Kurnia, bener sayang, apa buktine sampean? Nokur. Dalem. Bengi kian, jam kian, saat kian, sawise nokur ngomong cinta ning Kang Mamin, Kang Mamin garap membuktikan apa sing ana ning isine Kang Mamin bengi kian. Apa bener? Ya, semoga Kang Mamin lantaran bengi kian, kanggo sepengarepe muga ana pareng sayang. Sing tek jaluk, ya. Muga kula karo sampean. Bisa tepung dadi siji. Amin. Bisa kelakon. Amin sayang. Sebab kula li demeni wong sejen, senajan ake anake wong sugi, senajan anake mamaku, kula ku demeni ning sampean bae. Demeni Kang Mamin bae. Nggih. Sayang. Kula Kang. Kakang percaya. Apa sing ana ning isi atine nokur, termasuk ning isi atine kakang. Bengi kian, jam kian. Kakang ngarep ngupai tanda janji karo Nok bahwa cintanya Kang Mamin setulus hati kanggo Nok Kurniawati. Tak tunggu janjine sampean, lamun sampean janjine bohong, lamun sampean janjine palsu, bakal ngomong apa sampean? Sayang, sing percaya, Kang Mamin beli bakal salah pilih, tetep Nok Kurniawati sing dari pujaannya ati Kang Mamin. Langka wong wadon lian, cuma nokor siji sayang. Tak tunggu ucapan sampean. Rongo kenai sayang. Aduh manise kesawan ayu rupane luisine. Minda adi jodone aja lo kang rayu kula ngerasa isin. Apa sih lo? Ngerasa wong desa. Oh ya? Arep sapa sing ngawi Kang Mamin demen lamun ngukur
Tresna. Kula demen. Kalau mau sayang, pengen anak bareng. Kalau mau seneng, pengen anak bareng. Bulan newati, wong lanang gawe wirang sebab wong wadon. Yakin semua pilihannya Kang Mami. Kula beli salam. Beli salam. Sebab hati nekurnya kaya tertuju minggir neng sama. Apakah nokur siap lamun dikawin Kang Mami? Tentu nek, kula wis siap jiwa kelawan raga. Wis dipikirna mateng-mateng. Wis dipikirakan untung kelawan rugine. Bahagia saya. Bahagia kita meloro harapannya cuman siji. Pengen tepung dari siji karena aku. Si benar. Ya. Aduh manisnya rasa uang ayu upane. Luwi pantes Kang Mamin dah adi jodone. Gian aja kesuwin, kone perjalanannya terlambat, kone kuliah esuknya manjing kuliah, oh. Manjing esuk, es gagian. Mumpung miminnya durung teka gagian, maka tak aja suwe-suwe. Mobil!